Saben wayah lingsir lengi mripat iki ora bisa turu, tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepujanku. Bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa, nyatane ora kuwowo nyesake atiku sansaya nelongso. Wes tak lali-lali malah sansaya kelingan nganti tekan besok kapan gonku mendem ora bisa turu. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara, prasasat ra bisa lali esuk awan bengi tansah mbeta ati. Sansaya nelongso, wes tak lali-lali malah sansaya kelingan nganti tekan besok kapan gonku mendem ora bisa turu. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara, prasasat ra bisa lali esuk awan bengi tansah mbeta ati. Prasasat ra bisa lali